Ayo aturan. Ayo monggo didereke Sinuman Sowan. Yo. Ingkang pertama sinambi njerantu sowanipun kadang-kadang kula saking Karang Taruna Atur Pasugon ingkang kos pisan. Mangke kunjuk ingkang sampun pikantuk monggo pun resmi kanthi sketcher. Sedaya kirang langkung saking pamugati hanapung mawantu nyonaki samudra marsama. Minangka sakelenggah jika seprosoman hanganti Widawati setunggal boga setunggal urut saka sing etan dhewe saka adoh dhewe saka Solo jumeneng Solo Ndoko wiwit wong ayu kene sowan kene rada maju nyembadani dawuh saking panjenenganipun Bapak Warsidi Sarimpit dalam rangka tasakuran walimatul wisudan temanten. Ngaten nggih. Mantene sampun pun kawisuda Mbak Mustika Kak Suryati kalian Mas Dimas Ardi Kurniawan. Nderek ndedonga sepisan dadi keluarga sing bagya mulya donya utawa ing akhirat. Amin. Ping pindho tinemu keluarga sakinah mawaddah warahmah barokah. Telu ninggalipun pinaringan momongan ingkang soleh lan solihah Allahumma amin. Insyaallah disembadani marang pangeran merga sing rawuh ya kathah sing pembune watone le omah-omah temanten berdua diniati niat sing becik niat sing mulia ya kuwi niat ngibadah ngaten mergana dawuh anikahu nisful ngibadah nikah kudu diwiwiti kanthi niat ngibadah nek diniati ngibadah mrenges we ganjaran demok ganjaran, muleng ya ganjaran, sarwa isine mung sarwa ganjaran. Wong wadon kare golek kuncine swarga rasah keneh-keneh teko kono-kono. Cukup mbekteni kakuman ki salah sijine mlebu swarga lho. Wong wedok ki gampang kok. Lah iya. Angger golek kuncine swarga rasah keneh-keneh, dambrang-dambrang rono-rono bekti karo kakunge wis cukup. Kaya aku. Nah. Itu nek wong lanang pancen kudu di lakoni teko kono-kono. Teko kono-kono piye maksudnya? Ayo supaya golek upah ana ngono. Ngaten. Kudu. Iya, supaya kudu rono-rono lah. Wong wedok ki ora sah, sing penting manut karo sing lanang wis cukup.
ngaturke panglipur. Nggih. Wong ayu. Nah, kene iki laladan budaya iki perangkat ke gunung kabeh komplit rampung. Nggih. Iki perangkat seniman seniwati wakeh kene iki nggon budaya. Apa iya? Lah kayak Pak Ngadus Ragilan barang kae iki main nanggap wayang. Oh. Iya. Ayo diaturke apa sing sip. Ya. Nggih, pun atur iki wis ditinting nggih. Wah iya. Apelok biarang. Waduh. Aku. Iya no. Aku kira kagak lungguh. Ya aja. Oh wong bagus. Iya kowe. Penyanyi seprapat juta kon bawa kok ngengko wae. Penyanyi penyanyi larang penyanyi seprapat juta kuwi ketoke trajange. Piro-piro? Seprapat juta. Seprapat juta ki piro lho? Jebul mung 250. Ha mula wingi kita kei 800 ya mah. Kula nek mboten seprapat juta mboten kok Bos. Ayo cah apik ngene iki mula tak jak terus. Lah iya diakali terus. Ayo diaturke suaramu nak dicoba. Ayo. Wong bagus. Apa bagus? Cah kaya ngono jelana prejengan iki. Lah iya. Kena yo cakrak-cakrak. Iki cah nom-nom kabeh. Kaki kaya SpongeBob kok bagus. Sing di SpongeBob ndi? Iki. Aja kena. Dibohongi Patrick nggih. SpongeBob iki kerep dibohongi karo Patrick sing. Lah iya. Ayo. Ananda saged susu. Heeh, Mas. Dipirsani para budaya akeh banget. Ayo. Hamong dika piye diajeng. Aduh. Yes. Kang Mas rasaku lara Ya Allah, kaget aku, Mas. Piye? Kaget. Kaget aku. Kaget kok kono. Nggak mau neng dhuwur jur kigol. Unjuk e. Ora. Iki disoting ora wani aku. Iki dipirsani priyayi kaki live streaming. Eksis video syuting. Oh iya. Aku jane ya ora kaget niku rada tak giumbulke sithik. Mbok yo sok nek getaki omong-omong jam. Jadi aku ya toto-toto ya to. Etoke aku terus mumbul. Terus? Aku nubruk ngono lho. Wong kaget kan ora apa-apa. Nubruk sapa? Dibleki gamelan. Lah aku ki ora kae-kae kok suruh gamelan bareng mbok bleke aku wis ora aku wis. Duh. Iya. Ayo. Lanjut Dik. Mong tansah katon
nganggo nyengol barang kaya variasi monggo iki langgame diaturke unjuk para tamu minangka cagak lenggah monggo iya yo sayo sing rukun isen kaya ngapa wong nyatane kelakan wekasane malah bangun tresna
lho. Sampun atur pasugoto ndherekaken lenggah para tamu minangka cakak lenggah pangajab mugi saged dudut ati nuju prana para lenggah para pinarak monggo ingkang sampun pikantuk pun sepikanthi sila sedaya kirang langkung saya pamugati ana mung mawantu nyuwun lagu ing samudra parsama sasampunipun menika setunggal lagu kagem foto warga saking pisan saking Kebumen mangke setunggal bekas tunggal kasuwun minggah pepanggungan ingkang saperlu kapundhut gambaripun foto kalian temanten mekaten setelah langgawi diaturke Widowati kaloro saka Boyolali kene DU jumeneng yuk Campur Sarinya Indonesia. Woi. Iya yo. Yoga iki nek nom-noman. Trajange gawene yo gegirisi. Energik ya Om. Iki cah nom kabeh, cah 17 munggah kabeh. 17 mlaku. 17 mlaku kabeh. 17 mlaku ning 45. Enek sing ning 43. Bakune iki cah nom-nom iki sak leting kabeh. Mula ya gaweane ya teges. Ayo dakoh-dakoh karo. Ning pangestune lho Om. Apa? Dugi 43. Iya. Ning sing nyenengke iki bocah iki aja dakoh-dakoh mulu ya jumbuh cucuk karo nuntuk. Iki seneke anggere mlebu rono kok bablas wae. Ya bagus. Ya bagus. Kono ki gorok leng apa piye kok ora mandeg-mandeg lho. Ah, oh iya. Heeh kono kae anune ning mburi kae, gorok leng. Ora mandeg. Nek wong ayu sowan. Sowan Om. Ha kene iki nyembadani dawuh saking Pamengkugati nderek Mayu Bagya. Monggo ingkang warga besan foto minggah pepanggihan monggo. Warga besan. Warga besan. Monggo. Bocah-bocah iki geger nek foto. Monggo saking besan monggo ingkang badhe foto monggo. Ingkang kakung-kakung kok mriki mboten beto pasangan. Lah niki wonten monggo kagge foto mangke ngisi sak ikhlase ngono ya. Monggo mboten napa-napa sing mboten beto pasangan niki penyanyi saged dipun ambil kagem foto. Nggih, Mbok menawi Pak, monggo kalih kula. Nggih, ngisi sak ikhlase. Nggih, Bos. Oh. Nggih, Bu. Ora. Nggih, golekna kotak aja ngisi sak ikhlase. Aduh. Ayo ngene iki bocah iki nek jan perkis. Nggih. Aduh. Ayo iki cah ubet. Ya pegawe bank ning ya nyanyi. Kanca-kanca nek utang ya ora aja dipersulit. Ibu ta ya diabot kabeh. Ora usah ngangsur. Ora iya, ora usah ngangsur. Nganaki wae Om. Wes. Ora gayamu kok ya jojo. Anggere nganaki kok tanganmu kok ya jojo. Paling semangat iki paling semangat. Samu bos piye? Ora usah. Oh iya. Geser Om. Dadi ora usah apa mau ora usah nyarutang. Heeh. Ning anak. Cocok.
Ayo ngaturke sing sip. Apa Om? Manut mana suka ayo manut. Kene iki laladan budaya ayo. Duet ya. Oh nggih manut. Ayo. HP ini digembor? Ora aku ora nggo HP sumpih guru tak salahke. Kowe mangsaku leh menyek lho aku iki. Saiki wis upgrade. Wis upgrade. Ayo diantarke sing endi? Di luar kepala. Aku tenan sakwene butuhku rada eneng aku ngapalke lagu rada iso. Dhisik iki dek butuhku abot iki ngapalke lagu ya rekoso tenan kono. Mulai iki ya tak terima-terimake. Sih, monggo Om. Apa iki? Nggih. Aja nyaru-nyaru aku nyanyi tenanan. Iki sing mirsani iki wargaku dhewe. Jogan latarku dhewe. Wes ora sah. Binarunge kidung tresno monggo prasetyane ngati nadyan tinalangan samudra agni datan mingguh lan perkewu kangge tresna pingkasake rubedo Cikes bro uut tata deh eksis video syuting multimedia mantap bro Yoman Audio yes you rada rene kena foto gitrokmu Sumawur cahya lintang asri ridenggo ing hawang-hawang hanekseni prasapa ning ati ya mung Nimas Juwita sing tak tresnani coba suaramu Sinurun ing pamuji terus piye Detan balencani lakon tresna akeh ing rupeto panyamunku kukuh ing prasetya ayo aja kuatin boten senajan nyabrang segara agni setyaku ora bakal suntin jati senadyan munggah pucuk ing arga tresnaku ora bakal sena sakehing rubeda kang tumeka serana awit gedene rasa tresna sinau kidung asmara nala terus piye no tumeka oncating nyawa tresna ditekaning oncating nyawa janji ya Mas bakal tak gemateni
ayo diajeng Nimas wong ayu jejimating tilam sari ya mung sira mongko mustakaning nala yayi najan widodari tumurun ing Arsapada Setyaku ora bakal kenggo ing prasapa nyuwuna lintang muduning lintang tumurun bulan yekti bakal tak wujudi awit gaging tresnaku marang sira yayi yayi sakehing rupeda kang tumeka sirna hawit gedene rasa tresna setiap teko uncate nyawa pokoke kudu gemati ngantek kakek ninen-ninen kakek nenek-nenek cek gas bro hidup semati ya iya dik nyabrang segoro hati Setyaku ora bakal sun jati sakehing rupeda kang tumeka sirna hawit gedene rasa tresna lagi viral lagu kono kene nggon toko-toko sembarang wis ana saiki. Ah tenan.